Kripik gedang kripik telote iki disingirake mburi sik. Permainane ya aja oke. Iya. Aja dangdut terus. Kalau Pak Kaji. Iya. Yo, to dibalekake sik. Yuk monggo saged dipun aturaken kagem Singo Barong nggih. Dipun undurke sautara mangke saged dipun lajengaken permainan saking Bayu Jaya Manunggal. Yuk, monggo dipun laras. Yo. Awas, awas tuh. Awas, awas tuh. Awas tuh. Injeng makatan wau saking paguyuban seniryak Bayu Jaya Manunggal nggih. Menika wau sampun kahibur injeng menika arupi Singo Barong. Mugi-mugi adik Vio Wardana Putra Wijaya nggih. Saged seneng, saged marem kalian BJM nggih. Kanca-kanca sing saking puring, saking Bundutuk Rejo nggih. Sugeng siang sedayanipun
nggih penggemar BCM nggih matur nuwun sanget kompak nggih awet kono sampai mburi muter kebak full. Alhamdulillah pendukung Bayu Jaya Manunggal. Mbak Yuni kok ora nyumbang lagu. Iya awakmu kok tambah lemune mengkono iki piye? Gus Muk mbok menawa tausiah monggo ora apa-apa. Hah? Jambu alas. Oh, soalnya cedak alas. Saiki wis ora alas malah tebu. Iya wis sabar nggih Mas nggih. Mas Gusmuk iki ning nggonku iki wis andek tausiah. Wis muga-muga dadi wong apik nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Yuk monggo saged dipun lajengaken kangge ngibur sedayapun para tamu undangan, para bapak lan para ibu menika nggih, kalian kanca-kancane adik View Wardana Putra Wijaya. Yuk monggo menika dipun paringi nggih menika seni tari reog nggih, reog dangdut nggih. Masalahe nek ngilang-ilangi reog niku mboten gathuk nggih. Iki sing asline reog nggih. Yuk jauh monggo dipun raras nggih menika dipun dalaken arepe seni tari reog sumangga. Reog dangdut nggih. Matur sebandun atas saweranipun saking Rama Yai Jaya Supoto.
Apa
Ijeng makatan wau sanggeng adik-adik seni tari sanggeng Bayu Jaya Manunggal nggih. Menika seni tari reog asline reog nggih. Asline reog niku mboten saged dipun tilar nggih. Soalnya niku reog sing model lami nggih. Ora wani ngilang-ilang. Pramila sedayapun kalaturaken mbok menawi ingkang nembe rawuh nggih kalaturaken para bapak lan para ibu sedayapun para tamu undangan. Mbok menawi nembe rawuh kalaturaken sugeng rawuh, sugeng binara nggih, sugeng hamirsani saking pagelaran seni reog Bayu Jaya Manunggal nggih. Kalian sugeng ngrespi hidangan kang sampun kasediaken keluarga besar menika Bapak Yai Jaya Supoto kalian Ibu Widianti keluarga nggih. Menika persiapan demi persiapan Adik Vio Wardana Putra Wijaya menika persiapan abadi dipun tumpakaken sak mangke nggih. Abadi dipun tumpakaken arupi burung Raja Wali utawi singa laut saking Bayu Jaya Manunggal. Pramila kalau aturaken saking kanca-kanca Bayu Jaya Manunggal, yuk monggo persiapan demi persiapan nggih. Dipun Adik Vio nggih, diseneng-seneng dibebungah nggih. Yuk monggo saged dipun rancakaken kanca-kanca saking Bayu Jaya Manunggal dipun dalaken menika adik-adik saking para buta nggih. Saking ora nggo topeng niki, mboten nggo topeng. Nek nggo topeng ora ketok wajahe. Yuk co monggo dipun rancakaken kangge ngibur menika burung Raja Wali kangge Adik Vio Wardana Putra Wijaya. Yuk co monggo dipun rancakaken saking BCM. Bayu Jaya Manunggal.
saking konco-konco paguyuban Senior Bayu Jaya Manunggal apa dipun rancakaken inggih menika Hadi Mas Pur, Hadi Mas Satria dan kawan-kawan, Kang Mas Abdul Soleh, boten kesupen boten ketinggalan inggih menika Kang Mas Abdul Aziz. Iki dengaran polos, orang go kumis. Orangnya ada. Persiapan demi persiapan Adelvio Wardana Putra Wijaya. Apa dia dipun tembangkan Arbi Burung Raja Wali saking Bayu Jaya Manunggal. Ayo co fisik. Piye-piye nek fisik sik iki ya anget. Badatu. Iki Eyang Kakung Bayu Jaya Manunggal. Awas, Bah, awas. Karo wong tuwa iki sing apik. Wis iki mau kesasar-sasar ning tengah tebunan deh. Awas Bah, aja maju-maju. Hati-hati Mbah. Ora kena keri iki Mbah Datuk. Ayo Mbah Datuk yo. Aja ngawur leke kok dituthuk karo tongkate. Pinggir. Iko putune kok. Terus nyawer. Iya. Lho si Mbak Datuk untuk saweran. Le aja dijongkok-jongkokke. Iku dhuwur. Kok malah glundung mabuk. Udah kurang ajar. Ayo Mbak digoyangke Mbak yo. Ayo Mas Dino. Lagi enak-enak joget donok ganggu ya lele. Ayo ora usah mbek tongkat gak apa-apa Mbak ayo. Ayo. Adik Vio duduk dulu ya. Ayo Mbak, tuwek gini, hijau sehat ini. Ayo Mbak dikibarke Mbak. Bok.
Ya wis reti lek wong tuwa ndok kopyo terus malah akhirnya yang klempuruk. Wis ingin nang balong wis nok gebal-balan iki jeneng kepruki meneh. Wis dijunjat sing apik. Alah, boh kliru Mbah madepe. Kok iso malah kliru bokong. Nah, ngadeg sing apik le, sing apik. Dites warane jae. Dites. Iso malah ndok konokake iki kepiye iki? Bekakase kuwi. Hop, hop. Wah, tekan omah digoleki bojone malah. Oh, iso. Nah. Alah, le dicepunduti kursi. Kesel le, kesel. Nah, kesel. Dilungguhke sik. Nah, iki pentole. Nah. Ada gara-gara le. Iya, Mbah. Ajar. Le. Lewat. Sing apik. Nah. Alah. Ada le. Lah iya, Mbah. Untuk kok ora ajar. Lah kutumu iku nek winginane aja nok dundumi kabeh lho kok ya iso aja kurang ajar iki piye. Sing apik. Iki kok iki Aku mulai ji. Aja. Sangono. Nek sangoni piye urung lebar sangoni. Oh, kurang ajar. Apa-apa gaji ngene iki. Ayo, wis deliki lungguh, Mbak. Nah, madepe kliru. Kliru le. Madepe rono. Kliru. Atur temenan. Remuk iki. Wis le. Iki kok nek kesuk malah kapok mau melu piye ngono rusak ngene iki. Besok aku mau terus ora melu lah. Mbak Datuk. Terus ora melu. Mbak Datuk. Kurang tua. Nyoba dites. Kedoke iki lho. Kedoke iki. Kedoke nyangkut. Topenge nyangkut. Alah weh. Ya ngene iki yo. Pak nang ngombe le. Ngombe. Iki ning kene akuane. Aduh le. Sakake le ngorong. Ngombe, Mbak. Ngombe. Ora jadi le. Banyu apa iku? Mah. Lho ning kene isine ya banyu bening kok, Mbah. Ora lah le. Ora lah. Lho ngoridi. Aku mulai. Lho aja mulai sik. Aku mulai le. Mbak Datuk. Durung wayahe ya. Ngombene banyu jam-jam. Banyu jam-jam. Jan putu kurang ajar. Ngapa neh? Ambo. Lho, Disangoni. urung bar jalo sangu kok. Disangoni. Mata turun gaji. Ragi. Ya, mata habis. Lah wong kene lek terus ning bodo sikatan iki ya cedak. Ya sangune sithik. Kok karangamu njaluk akeh-akeh iku. Nah, sekene. Jaruk banyu bening wis diwenehi kok ya gidro-gidro. Banyu apa ya Lil? Wis sikil-sikil ketunggak. Sikil ketunggak kok dijur ngene ya. Dijur. Bayarane piro ta Le? Awak remuk. Aja mikir bayaran Le. Ya iya. Iki ngene dulur dhewe. Ya wis, kene kok ya eling. Ya iya. Mbak Datuk. Iya. Janjane jenengan ten mriki iki lapo to? Aku kan rene yo kon ngibur. Para tamu undangan. Undangane Pak Haji Molo. Iya. Jaya Supada. Iya. Jenenge meh Jaya Manunggal era. Ning kene Mbah Jaya Supada. Mulane ana apa-apa diperjuangi ndeke. Aku ngilingi. Iya, Mbah. Nalikane Bang Srite. Wes pokoke digegeri ndekne terus pokoke. Iya. Anane. Muga dia tak dongake rezeki akeh. Amin. Wong tuwa isane dongake. Iya, Mbah, inggih. Wis muga-muga do seger kewarasan, sehat. Iki. Apa nang? Iki putumu wis longok-longok ning mburimu, Mbah Datuk. Endi? Iki gantenge ora sithik. Dek Vio iki. Yalah. Kok
Iku Mbah. Masa putumu sing kuwi? Iku keliru. Iku bar sunat, Mbah. Lah iki lho, Mbah. Go peci. Salim. Salim kalau baik. Oh. Piye? Apa rak kliru? Piye? Ya jane rak sing adek Bio. Keringetku akeh. Oh, soalnya awakmu keringetan. Iya. Heeh. Wes ditari, Mbah. Pengen numpak sing burung Raja Wali sik apa singa laut? Kowe pokok aku pengen numpak apa le? Aja numpak aku. Aku kok numpak mbokmu. Wah iki dawa iki. Dawa. Awas hati-hati manuke jek sakit. Bocah. Hah? Ora manukmu. Manuke sing sunat ora manukmu, Mbah. Manukmu ki apa wis. Sarunge dicincing sithik. Nah, ngono. Ayo. Kuat. Kek iko 3 lagu. 3 lagu. Poklek boyoke no. Kuat tuh. Ngono. Mosok saiki tumpakane Mbah Datuk ngene iki. Mpun Mbah, mpun. Lah numpak burung Raja Wali wae ben marung. Wedi ana topenge wedi. Oh, wedi. Ana topenge. Numpakne topenge dibuka. Numpakne topenge dibuka. Iku ndak buka ya malah dilesep nang jero tebu kok. Wong nang kene balane rak sithik. Ya wis. Monggo dipun siapke burung Raja Wali saking Bayu Jaya Manunggal. Ingkang kagem ngibur menika adik ingkang dipun khitan nggih, Adik Vio Wardana Putra Wijaya nggih. Apa dipun tumpaken arupi burung Raja Wali. Pramila kalau aturaken menika Diajeng Rara mangke dipun paring tetembangan nggih. Kados biasanipun. Mbak Datuk, tekene. Lho. Up. Gelas tuh. Yuk monggo saged kalian persiapan dipun rancakaken Diajeng Rara. Monggo dipun paring tetembangan kangge ngibur sedaya para tamu undangan nggih. Kagem Adik Vio Wardana Putra Wijaya, semoga sukses selalu kalian Bayu Jaya Manunggal. Mereka sampun ditiwanjinipun dibebungah dipun seseneng nggih kalian Bayu Jaya Manunggal. Ya, Adik Vio, tolong dibantu. Masih happy bareng bersama BCL.
video syuting OP kita ambil gambarnya, semoga sukses selalu. Selamat dan sukses Adek Vio Wardana Putra Wijaya. Asik.
Iya, Rara. Wong sitok iya yang ngono. Nggih, menika Rara wonten pamundutan jam 12. Ada nggih? Heeh. Menika adik kula nang Gus Muklis. Heeh, iki wis atensi awak di esuk. Ya, sabar dulu ada Vio Wardana Putra Wijaya nggih, menika tasih dibur kalian Bururang Jawali nggih. Heeh. Yuk monggo dipun laras menika wonten pamundutan jam menika adik kula nang Muklis nggih, Gus Muk. Jambu Alas. Bahagia selalu dalam BJM dulur kula nang Norianto Lukin Sonte Jambu alas kulite ijo sing dikakak suwe-suwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Ayo yang semangat lagi adik Vio ya. Asik. Sambal alas kulite ijo sing dikakak suwe-suwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut.
Ya, Adik Vio tolong dimarem-marem kayak nggih. Nika pergantosan jem menika permainan jem menika kalian singo laut nggih. Insya Allah ya. Ya kagem bolo-bolo dulur-dulur ya, wonten belakang panggung ya. Selamat dan sukses selalu ya, kompak. Dalam oh teman ya, insya Allah ya, mangke sabar. Yuk monggo persiapan jam menika permainan demi permainan saking Bayu Jaya Manunggal ya. Menika persiapan singo laut ya. Yang pergi artisipun namung setunggal menika ateges panyuwunan saking pihak tuan rumah ya. Ya wis gak apa-apa alon-alon waton kelakon ya. Adik Vio Wardana Putra Wijaya semoga sukses selalu nggih. Niki ditumbake singo laut malih nggih.